Ngerti. Napa wonge arep tuku apa wonge barange keri. Apa gini? Gunungnya kita. Mending Semeru Arjuna, Bu. Arjuna kita ya. Arjuna. Semeru nih tani Malang. Merapi. Gue ya. Kakak bagus tuh. Iya iki Arjuna iki. Iki Arjuna iki. Oh, salah 3 pemandangan ini lagi kan? Salah 3 pemandangan ini lagi. Turun tekan pacet kok. Kan dhuwure pacet to. Salah 3 ki andenge Semarang kuwi to ya. Gunung-gunung sing ana omah-omahe gampeng-gampeng kuwi. Gampeng-gampeng. Semarang iki lah Semarang kota, iki Semarang kota iki. Yo gunungnya gunung panas iki. Kaya botol. Kaya botol gunung ae panas. Iki kawat di longsor ya. Padahal kuno ki kan ya tanah-tanah. Iya sih, ora watu kaya ngene dhewe. Mulai nanjak. Urun nemen iki nek urun tekan pacet munggah. Nanjake deh normal lah. Apa gambar bisa. Sing kae kan niku gone apa lah? Jajal delok ning map. Ono jenenge ra. Arjuna sing arep iki Arjuna. Sing ra rata kae. Tapi iki ya.
Duh, Gampang. orang mbek kelirang. Kelirang Jon. Macet 3 kilo kan. Silakan Jon. Ah, iki gampang banget. Rentengnya udah ketutupan. Malah gem ini deh. Oh, golem. Aku juga tahu. Caraannya. Malah belayar malah gem. Engko nek tekan kono iso demek awan ngene ya. Tani lagi kan. Kabut bro. Tapi ora wadem ya. WB. Dar. Oh. Aku ditutno tajire yo minggir, aku yo minggir yo. Ngono tenagane lu gede yo. Ada sinten dong. Di jalur arah kan. Iki pacet iki nah, iki jalur arah dhewe kalau mesti lewat ya. Kalen rene ya, ora pasal karo new. Aku biasanya nek ngeres ning Alfamart iki. Ping 3 ya. Aku pernah keliru rono, tak geno. Duh, jalannya ketambah siut aku. Nah, iki lagi arah Cangar. Nang kene ana wisata ubalan. Wis ada wisata turun, tapi cuan lagi jam 7. Benar. Iya, apik yo. Tak fotone mau. Nah, istilah hilang. Apa pantiguan lo? Kayak bengi lah. Beratus mas.
banyu deh ini. Ini gono jalan satu-satunya menuju ke Batu ini. Ya orang satu-satunya. Seru. Jalannya seru banget. Loh, iya lewat Malang kota, lewat Surabaya kono kadowen lho. Aku numpak sepeda wong loro goncekan, ada gurine ana boke muatan. Aku hampir ngene pengarep ngene ya. Iya. Mesti njum. Iku sepeda jomplang trail. Aman. Tapi ya. Seneng sampe. Dia sampai ngundang-undang motor sih. Aku ra iso kok. Iki lho sing jalur kuwi. Iya sing nang video ana sing iku tengok kono. Langsung 12. Langsung rono iki kan kanggo jalur penyelamat. Iki najak terus iki. Mbok pirang-pirang kilo iki najak iki. Ane gemetik ya ngelos tenan. Masa ora kuat? Rini. Nah, itu lho jalur penyelamat ke lho. Ya sing ron video sing nang ngene YouTube kan iki to, los tekan dhuwur lho. Anggete iki 12 ngono ya. Ya ora ngene iki jablas anjen ngene rime kuwi rime blong. Kan gak metik rawan blong, Mas. Ya wis misi, Mas. Nanti kan gak ono engine brake kan. Wis blong, Mas. Batu 28 kilo. Wes pedok. Iki puro amat ngono yo. Padahal iku jahit mau lho. Kalau di etan iki. Gunakan gigi satu. Nah yo iki awet tanjakan awet kuwono nang ngasih tekan kono kok. Gigi satu terus. Ora nek sing iku lho, nek sing mudun lho. Orang ngene iki lho rasa mlebu wisata iki orang ngene iki lho wis Seneng ya. Aku mbiyen yo ngono, Kang. Wis pokoke lewat Batu ngono. Pokoke lewat Batu ndelok-ndelok pemandangan ngono. Segere mahal. Segere ya. Ya apa? Karena masih emang enggak Angin. terjadi terus-terusan Iya leren. 50.000 tak kira. Ora napa-napa.